Bayang Indonesia. Moko. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pae tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tembe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Yo aduh sayang ngapuntene saestu yen terang saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane. Pasukan jogetnya kita goyang yo. Ayo pasukan goyang, ayo Pak goyang yo. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucuk nenen paras ayumu ndak beda karo atimu rungono tembangan manismu. Ono dino liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane luput tresnoku ora bakal bilang kembali lagi ya. Margo Haji. Wes dicoplos 100. Angel. Aduh sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayane
yo kepiye carane tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayane kepiye carane ayo aku bakal setia ora mungkin mendua.